sarto palwono teng ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut datakung om sidatakung ing armata teka tansah Pun nomor sidem, awi kenobas tu silat meriwang jagat karonosiran tondo kawisi saning bisono, songo sinawung lang blo pecemasis tandung lambang budo, jinantur tutur katilo tulo tulat melat tembalatio, inung sitong umpama panis koro karonuk yutim yang jaman burwo, pinar titameng lalu tomang ketuk kapasan aring gubito. Tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo porokaning kondo linarik urututing boso dumeng gunung musuroso ini naraso yokaraos mulan cari rohang roso wani ruhing diri roso rumongso rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh musrin aku cakin cari tolo becewus gemelar jurning pak liran jayku sejati namriksani pak daran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahira trihangi dari bawono purwo tekeng dusino gilir kemanti teman tadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tentukulan tangkar temangkal kursi rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo bulon monom yang bulon tuyo dadyo beranan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawa di jagad mungguing jagad pitan duk mungup-mungup mungguing hanggerani bukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunus sang bang arko katun semua belakangan kering abang esmu jenar kapra bawa nari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kini melan gendanu kasir yang berbanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tanpa tahu sedangku selain kawlo dasi deni larsamu poyo bugo harap tegal sawai anglo solo tanam bodoh disin ambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somoro wangi sanggimana kosoyo tangu soyo inggil katon narizakan pus katon melok dengan ingkeblat papat
Sunari jagat kang sawu rebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung. Para dene tatan on ngemadani kekuming projo ing amarto, ya ing Indra Prasto, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintaka Pura. Abang tetok karo pambukaning kondo saratri manggi. Kula nunu golong ngamarta dumati saking puluh-puluh bebanjaran. Singasapan tuyo menawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting cakrawala. Wane-wane cakring wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susu ing peksi lawet, miang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir kumlaring garis pinggir. Tanuntuhan rembuyung, royo-royo karang gitri. Ruwi-ruwiraning klapa pratandha bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan ngangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane, ilini pinoro poro pelayuni tinampi waduk. Binendung-bendung kinaryo hangeni sawah miang pategalane loro kismo. Wegal panglaing tetanen bebasan tan ono bumisal cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitan ya Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Tatekane nunggu pluwi jengang rembuyung kegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung awit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung. Satuhu tan kuciwon sinawi dukulan kang maweh kesarasan ning diri. Ingon-ingon raja kaya pitih wen sangsa ngerboko. Lamun jangak glaring pangonan, lamun wansi serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Datanono carane kandang nganggo kinancing palang. Labet tebi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saiko kapti. Akarya luguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta. Wana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya-dadya regoro gane lingkungan langkung-langkung lampu ta tinaliti. Jalma sampur-sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada. Anana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawi jiwijus mapan jatiling sijiban ingin beri jitema wujud manung galing cipto rasa karso hamba berkaryo dingin berasa kini garing ngamar itu lagi kesempatan lagi nganjik marang zaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusé tur tado kuncarané turta kasusring manca praja. Lah sinten to wau ing asta besaraning adil praja ing amarta menangira capna dosa namaning sang nata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Sri Darma Kusuma ya prabu Puntadewa ya sang nata Yudhistira ya guna Talikrama ya sang ajata satru Yosodo Dwijo Kangko. Nyoto nalin dulu gunung ika gunung tan ngendak nalin jalmu luhur datanung kulung kulian depan kasurung sesami. Nalin dulu pepak kuning bumi ngeng hanggung jejegaken kau taman. Risa juga sanoto datan lenggah madaning datuloyo. Paran dini katari takno sak mangke sanoto nedon lenggah. Madaning sanggar pelanggatan yang sanggar pamujan sinebo sanggaring puro kadang jangkep sekawan ingeng wis mapan terenging sanggar pelanggatan nenggi panenggak pandowo satu ring jodipati yang nunggul pawenang Raden Haryo Werkudara ya sang Broto Seno ya sang Wijo Seno ya sang Bimo Seno ya sang Kusuma Yudo ya sang Kusuma Dilogo ya sang Gonta Astratmaja jumeneng hangger kancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktoto ing naga nalika semanten jinajaran lenggahipun panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna
Raden Janaka. Ya Kunti duwe Batsu, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Raden Kumbang Ali-ali. Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo Pengawak Tirto pamulu jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sotaning larang-laranging jagat lancuring bawono. Berisa juga mabuko Susilastawa rumah hap pangandikaning Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Miwadatan kantun pragiling Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Sawetawis wis ngancik sabta ari sanggaling para Pandhawa kangge mapapun tentreng sanggar palanggatan. Hamangsa Semedi nglampahi tapa broto tarak broto ing cipta nedya dados sarana swarganing Kang Rama piwahinggeng ibu. Dudu mlat sawanipun ingkang kadang sekawan sigra medhar pangandikan nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dados kemangunging pangandika ing dereng kababaring lisan. Sri Narendra
sretinon ning basi waka sono maneka warna pitengo tono miang panjra sarwo rukmo renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo lelewa lir kilaci sering tadi om wimbo kekanda amri katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas Nyemangagung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine kadhangipun ngakang Dimas Werkudara Yayi Harjuna apa dene sira kembar
sepiro kulumutaning pun kakang diagung pangaksomo yoyayi dene dino ingkeng kaping pitu paripakso pun kakang jugar nggone alaku semedi naliko semono tuwa tondo pitakon sakdruning penggaling pun kakang opo to sababe dene Dimas Haryo Werkudara teko mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki si Adi panenggak ora matur lawan pun kakang ngopo kang dadi wigatine dene sira yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi moro yayi pun kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyaniro Dimas Jodipati teko laku topo bruto ana ing telenging sanggar pelanggatan pun kakang mung kepingin wuninga kelawan nancas gegayuaning si Adi kadangipun kakang panenggak barep kakangku Werkudara kepiye sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo barep kakangku apa sing gak lakoni jroning sanggar pelanggatan sebisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa dungkap angka loro nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan darmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ing wis padha mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam panancat ana sambung rapete apa Kanjeng Rama Sawarga lawan Kanjeng Ibu dene Dimas Haryo Werkudara teko laku semedya ning sanggar pelanggatan ngelingono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji bocah kudu bisa mikul dur mendeng jero karo wong tuwa angka loro anak kudu bisa njunjung marang derajating wong tuwa barep kakangku ujaring para sepuh padha ngendikake anak ingin bisa njunjung kelawan derajati wong tuwa kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawing wong tuwa bocah ingin ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh kuwi tegese bocah ingin bisa njunjung marang derajating wong tuwa ngabekti marang dawing wong tuwa ngestu padha marang dawing wong tuwa sarta nyingkiri pepacuwe wong tuwa kuwi bocah ingin bisa gawe pemareming ati ning wong tuwa monggo sajuwene kowe karo aku dadi anake Bapa Pandhu Babu Madrim durung bisa ngaturake apa-apa ewadene Kanjeng Bapa Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa Babu Madrim sedo kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi nekula lan sedewa mula seprene tumrap Werkudara rasaku isih gotang nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa durung bisa njunjung derajating wong tuwa nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa yen to watake merusal medugal sageleme dhewe ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajating wong tuwa nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anake tumindake kaya ngono kuwi wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam Dimas Werkudara ya pancen bener ingkang sabanjure kepiye mungguh lekasing siadi ngelingi yen to pun kakang lawan Dimas kadangipun kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa yayi apa ingkang mbok tindakake barep kakangku sadurunge aku ngaturake ngakeh-akeh moro kaki dina iki aku tak nanting karo penggali barep kakangku apa wis madhep mantep lahir batin nggonmu bakal nyengkuyung marang karping Werkudara Dimas pun kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi
semanten ugi kula Kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan nderekaken patuko Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi menawi dereng kasembatan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Iya, semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawenang. Yo, tak tompo, yen to panjenengan wis padha madhep-mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni topo broto ning sanggar pelanggatan. Dimas Aryo Werkudara mara gage matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku topo broto wis entuk sabto ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi Bapak Pandhu lan Babu Matrim dina samengko ora entuk kasuwargan, malah dina samengko Bapak Pandhu lan Babu Matrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa si Adi bisa matur ing kaya mengkono? Apa si Adi roh kasunyatane? Aku sing weruh. Si Adi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nganti temeka dina iki Bapak Pandhu lan Babu Matrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, mbarep Kakangku piye? Ngelingi Bapak Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalindra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teko mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso kedunungan hina lali salah apes lan mati. Anane Bapak Pandhu nggone mapan ana ing kawah mergo netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ing kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru. Saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim nganti Bapak Pandhu munggah ning kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapak Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapak Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapak Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat nggone nyaur utange. Nalika Bapak Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku durung iso tentrem. Atiku durung iso ayem. Atiku ora jenak. Mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nanging tansah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapak Pandhu lan Babu Madrim ora jenak ngene mapan ana ing swarga luka mbarep Kakangku. Andrah ingkang puswitorum asiring samirana mri ong sekar kado Maweh raras renaning driya oh
Nyanyi Werkudara barep kakang kuwi. Jroning sadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ing kendhak rasakake. Rong pirangan sing kepiye? Siji, pun kakang percaya kelawan aturing sadi nanging ing ngongko loro. Pun kakang isih tida-tida kelawan aturing sadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Lire piye barep kakang kok paring dawuh ingkang kaya mengkono? Sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang teko bisa weruh marang kahananing Kanjeng Rama Sawarga. Dimas, yen pancen Siadi bisa mbuktekake kahananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teko bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Barep kakangku, nalika Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama dipati, aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening kakek Abiyasa. Merga titiwancine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanci. Nalika semono kakek Abiyasa paring dawuh, pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu. Iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu, ya aku, kowe jelamprong lan kembar ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudi dayaku nggone laku tapa brata ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ana ing kasuwargan. Netepi marang tembuing wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa, padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku, wis dadi tekate Werkudara nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa brata, ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan ngunggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kadanging pun ngakang Dimas Werkudara, yen to pancen kaya mengkono yayi, sedyaning Siadi lan kekarepaning Dimas Njodipati bakal pun kakang sengkuyung srana nggonku alaku tapa brata ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun kakang bebasan nganti prapting praloyo garing ana ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula kakang Mas, menawi dados gegayuhanipun maduka kakang Mas Jodipati ingkang raipun maduka rup nedya anyeng kuyung, iya semantun ugi kula kakang Mas ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng pundhen kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gayanipun kakang Mas kados mekaten, kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka. Menika saestu lair batos kula kula kunjaken dhateng jenengan kakang Mas Werkudara. Yo matur nuwun. Barep kakangku jelamprung lan kembar, muga-muga pambudi dayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning kakek Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa, bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Barep kakangku, sigra-sigra yen premana kanca sigra ngraket nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung
katri kumulung mangrempak ing wadya ngom kurta kura reka kiri kiri ronang kono makawiyo gelar ong ong keringan tos sami paripurno ginyo imbal wacono nengginalin duri ngamarto Prabu Darma Kusumo semawoning yang rai Raden Werkudara datan kantun panengah pandu Raden Janoko gumareng geng madaning sanggar pelanggatan nadyan datan wonten piranganing punggawa nayaka ing kemarengaken nyaket marang papaning para Pandhawa para ndring mangke cetaya sing pangandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana kadadak ora ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyung sanginggiling sanggar pelanggatan negari ing Ngamarta peteng dedet limengan jagat nganti kok taman Begawa dumadakan wonten cereting kliyat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang Trawangan anyarengi tumedhaing Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karo kaget sanggya para Pandhawa Sinongwati
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng Awito dedenceng dencengan Om Nunamit pasang Kalimantabi tinebino iki lho duni dumawa ing tawang towang mboten nyono babar pisan bile paduka iwang pikula narado ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka iwang pikulun kaneka putra kencang laru doyong pak pong buk bolong kali cedih sama sing gawe ayo ngir ulun tompa karyo bombong penggali ulun kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampan lono ya kulup dharma kusumo kulupun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagyaning gesang kulup mboten langkung kaske cakno anggen jengan dikolengga ayo ya wis ora kurang kepenak Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya Ngger Puntadewa. Drodo kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Gandha Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun adian kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun Janaka ulun tampa kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah ya wis ora kurang kepenak pukulun bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk pinten tangsen kembar nekula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun ulun tampa Ora liwan pangestu lan tampanana ya kulup kembar. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahipun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayahipun Puntadewa? Upami yo mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang kanika putra inggih wa pukulun narado kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun dharma kusuma pukulun dalah ya ya ingkang sepisan ulun tilik marang kawi dadaning para wayah-waya ulun para pandhawa dene dina samengko nglakoni tarak brata Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sabta ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya, ya Puntadewa. Dene dungkap angka loro. Rawing pukulun ana ing negara Ngamarta iki. Sayekti ora kasaka pribadi ulun. Kuwi babar pisan ora. Nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat penaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Ha iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora kejaba amung kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten Pukulun ya.
ngajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sumang dhateng Suralaya. Ayen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Nata. Matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng paringipun Hyang Pikulun Jagat Giri Nata. Monggo pukulun dinten sak mangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Dharma Kusuma sowan dhateng kayiwangan. Yen ngono kita saguh. Mboten sagah sabab saking menapa. Ah, syukur-syukur. Yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya, dina samengkaya bareng sak lakulun mung ga ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nuludha kakekku. Werkudara piye? Gusik. Aja kesusu budal. Nanging aku tak matur marang Nuludha kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayawangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Nata. Pancen bener mengkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Nrada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya. Watun Nrada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bedoro guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara, iya. Yen bab wigatine apa, sediane apa ulun mboya ngerti. Ulun mboya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling jawata ing Suralaya nimbali kalan suwane kadang musipun ta dewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa, sediane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lati karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa. Yen nganti lati karo atimu ora nyawiji. Aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro. Dewa sing ora nyoto ngentikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur. Nanging yen kowe ngerti, nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan. Dadi dewa sing seneng goro. Gosek, gosek, gosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Ah wedi kon jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ah, ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti, ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere guneman luwerku dara iki, Jan. Bocah mlaha ora tau tata krama, ora nganggo ngga-ngga. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antareja. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute barep kakangku nang endi? Mbarep kadangmu pun ta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu, ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya, kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta iki. Gage kowe bloko. Lupute mergo wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro, Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kowe dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Giri Nata, mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Gusik, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Eh kowe wangsulan apa coba? Kowe wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Giri Nata. Lek jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kunti babu ya Puntri ibuku wiwit barep kakangku lair ana ing alam Padang wis diparingi tetenger
Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku, mesthine biyen-biyen dhuk nalika barep kakangku isih bocah. Nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani tegese barep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Luputé nggon apa? Luputé ya nggon keluhurane ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo. Nadyan nyawa dijaluk karo barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke? Wah, apa dewane mung arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyawangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, luputé nganggo gelung keling, luputé nggon apa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling, Puntadewa kakangku ya babu undi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu Kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki, ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Puntadewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata merga dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Heeh, yae. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarbe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku suwan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagadgiri Nata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseleni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis ngono ndang baliyo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Lho. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. Ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang ya nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe saguh nampa paukumane? Barep kakangku tadi ganti nih wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Iwo dini aku tadi wakili, aku sagu ngelakoni hukumane barep kakangku. Ojo kok ming di piloro, nadyan tekaning pati tak wujudi.
pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati keparenga kula dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Koko Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ana ing alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Lah. Iya iki. Sumangga pukulun laturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng. Kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarawangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing bung. Kenceng warudoyong, pak pong, buk bolong, kari jodhe sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye, Nger? Kula semanggaken, kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyanto, sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang tadi pangandikaning wang pikulun Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning wang Jagat Girinata rak ngono to perkara kuwi ning aku kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Ah bocah kok kaya ngono ya wis yen pancen ngono aku mung kare manut yen ngono kadang mu papat Werkudara Janaka Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken Paduka Iwang Pikulo Narada. Werkudara. Nggih. Oh wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, pukulun kula mboten badhe selak. Nek kula Sedewa ya bakal budal. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Yodipati. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Yodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penak ana lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan jomong tak jaluk Werkudara Janaka kembar aja nggunake utawa aja nganggo badan wuta sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngestake dawuh nurutuh kakekku. Ngestaken dawuh Paduka Iwang Pikulo nurutuh. Nggih, pulun ngestaken dawuh. Nggih, pulun ngestaken dawuh. Mbarep kakangku aku jaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas nakula sadewa. Surtiti ati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar. Ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Thank you.
Gus Mintar Iwang Pikulo Narodo kajraken Sangya para Pandhawa sekawan Raden Werkudara Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa jegrek kanthi kaya pratima kencana nating Amarta Prabu Darma Kusuma pungon-pungon ing gale ametang-metang lalampanipun sanggane para kadang dadak sakoleng mangke nyang Maraja saka Sela Selaning Garu ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun Sangya para Pandhawa nenggi garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Drupadi uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah matering sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Drupadi putri Pancala angrukepi padaning noteng amarpa Prabu Darma Kusuma Panudyaya tama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma Sang Kusuma ngambar arum Sang Kusuma garwaning pun kakang Wara Drupadi tanpa tinimbalan sowan ana ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun kakang nyayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ing ngewis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun sumalen nasowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka putra ingkang dianimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta malah sak mangke Wang Pikula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa sinuwun sinuwun Pandhawa menika boten saged dipun pisahaken imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ingkang kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi yen kedhateng lampah ingkang sampun kelampah negari Ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi
dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar. Kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya mika dados kaca Benggala. Bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging teka dinten samangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan. Enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari Ngamarta kula nun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten nyuwun. Drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget aturipun ingkang garwa nggih Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal Huswa Landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandering mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya. Eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Bujleng bujleng iblis lanat podo jek-jekan Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landep dengkul pamikirku yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal mancing ana ing juranging kasangsaran wong ayu yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa Drupadi kene kowe tak untal kowe sariya sariya ning wadukku dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Wah. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana bali. Bathara Guru nrada kabeh wae ora balekake adiku. Ladal kekirik Suralaya. Yeah.
pancarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto om wisanggeni moyo Wisnu Pratinto om Dimas piye Kang sawetara gone pun Kakang lan Siadi tunggu negara Ngamarta ujaring para nayaka lan punggawa yen to pun den Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan heeh pancen aku wis mbuktekke aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka malah aku nakoni para abdi abdi kraton negara Ngamarta matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan bu wigatine apa ning mekasing para Pandhawa ngendikane karo Punden Pandhawa ora ana ing keparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka punggawa mung gaing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan kira-kira apa sing dilintake dening Punden Pandhawa Dimas yen pancen Siadi Dimas Unta sing ngerti nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca Kakang Anturjo ning ora usah dadak kuwatir Kang Pawunden Pandhawa kuwi duwe karep duwe sedya mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga pokal dadi penjangkaning Pawunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwih wigati ngene Kang, gandeng adhe ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing negara Ngamarta. Awak dhewe kudu njaga kana negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumur ping banyu luweh-luweh ana ing Kemarajala saka sela-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane Kang nek nganti negara Ngamarta ketelusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya Dimas. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang kowe krasa ora Kang krasa engko gek lindu ora Dimas ana apa ilaku dadi bumine obah ana apa Kang aku dhewe ora ngerti lho saya banter malah saya cedhak Dimas kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene ora umum iki saka ngendi Kang aku dhewe ora ngerti we kok sajak nyubriyani dinteni kene Kang mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng bujlenge iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jenengmu Antasena? Kowe lah buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sijik jenengmu sapa ngaku Antarja kowe anake Werkudara to Dimas sapa kok ngerti arawake dhewe mbuh
Aku ora ngerti yo. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pepundhenku Pandhawa mesti dipulosara karo buta iki, Kang. Diwas minggir. Kuwi arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gedak sikara pepundhen Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku gak aku kalah yen wis tekaning pati. Cobanen Narto coba. Dimas ora mbilani pepundhen Pandhawa. Lah wong rung cetha pepundhen Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbilani. Aku tak tengok kene wae. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wong mung jejer wae kok. Jejerke kelonge apa aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis apa ngendi? Aku saka Sanggar Pelanggatan. Wo lah dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe warek rasane ati ku. Cetha kowe ingkang gawe jintrakaning pepundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Iki merganing batimu. Ayo naren jajal karo aku ya. Kantor jero jajal ora. Arep perang karo buta iki. Dimas Gatutkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora? Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rame ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gocor lenggah. Buta, iya. Aku nyuwun ke ngapura Kakang Garkaca. Yo. Ayo, tengok. Lungguh. Yo. Boso. Inggih. Ora malang ngrek, Kang. Gombane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki iki le dadi buta ya rung suwe. Mula solas lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Padhe ngopo, Dik? Wah, lah dalah. Unta Sena ngerti karo aku ngerti. Perkara iki kowe ora ndasak dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene ming jaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gatutkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gatutkaca, Antarja.
Aja nganti dijeki dening sapa wae kundure Pak Dim besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa rambaleke dulurku babat. Lah untal kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembi karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo mung meneng. Bening kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Pakde ngamartoke nek nesu kaya ngono kae. Monggo dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Ini kecocok rasane, wah, ada, iya. Aku ki yang ngono. Aku nek nesu, wah, sok gede. Opo iya. Ini ora medeni ngono kae. Beringose ya medeni. Dimas untuk seneng omong seneng ari sembrono kang. Diweling karo Pak Dharma Kusuma kon Joko Negara Ngamarta. Iya. Yen ngono ayo. Aku tak ngrundani saka dirgantara. Aku tak ngrundani saka jeron bumi. Aku tak ngrundani saka daratan. Yen ana dom sumruping banyu sing ati-ati yo Kang. Iya Dimas. Wis yo. Mengko ndak dikira ora nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe nang rondo sik terus engko men do limbukan. Iya Dimas. Iya. Mergo iki sing ditenteni yo ming kuwi. Iya. Ya kadang kalau rame kuwi ning separuh luweh ngenteni kuwi ngono wis rampung limbuhan terus resik kae. Aku sik ngancani mingkirik mburi kelir aku gagu kuwi. Iya Dimas. Heeh. Ya Kang yo, ayo tak dereke. Ya Kang yo, Kakang Turjo. Iya Dimas ayo tak dereke.